Oke teman-teman, jadi kita mau saatnya untuk belanja guys ya. Total donasi yang sudah terkumpul di jam 4 ya. 1.800.000 ya. 1.800.000 guys purane guys ya. Kita tak sebutkan satu persatu wis paman ini dari hamba Allah ya. Tak tulis. Oh, buat tulis wisan. Wis kene ya tak tulis iki. Sik tak padang iki. Kene. Tak langsung tak syuting iki guys ya. Terus iki ya. Dari ini semuanya wis pokoknya muga-muga dari hamba Allah, dari Mas APP, Kak Deka, Musin, Lia Jepara, Lis, almarhum Ibu Katiem, hamba Allah, Reni Nganjuk, Ratna Nganjuk. Wis ini guys ya, pokoknya jam ini ya, jam 4 akan kita tutup besok. Yes pokoknya sampai sesuk lah. Besok pagi ya, pokoknya besok pagi sebelum jam 9. Ya dadi no awake dhewe pas ngonten iso rekap kabeh ngono ya ora. Semisal kok enak ya kok di amplop iso, dibelanjakno esuk ya iso. Menungso. Nah iki dari aku dhisik guys ya, maksud dari aku sendiri dhisik nek duit iki dikumpulno dhisik wujud uang. Ya dadi kok awake dhewe penak ngono ya. Iki aku pengen belanjake sing kirane diriku ikhlas untuk membantu guys ya. Pribadi nem dhewe ya. Pribadiku dhisik wae guys ya. Paman aja dipaido, aja diapakno. Besok juga insyaallah aku bakalan nambahi sedikit uang untuk yang lah. Ya, keseharian itu. Ya, ayo sih syuting sih. Terus sih. Tak WA aku emang. Ya wis aku nama. Iki berarti masuk tas dulu ya. Ya saiki metok rungan kene mang wis ya. Mas Haji guys ya ini ya. Wis kok Mas semuanya sudah tak rekapkan. Ayo. Ya, kita tidak membenarkan perbuatannya adik guys ya, tapi kita juga tidak membenarkan juga untuk harus diarak seperti itu guys ya. Cuma mau gedang ya guys. Ngono lho ya. Ya mungkin gedang kemanusiaan lah ya. Yes kemanusiaane. Wis wah guys aku bingung. Awake bingung anu iki cek ya. Penting awake dhewe lha piye. Terus kok. Let's go. No. Aku karo. Ya, pada pamane sesuk duite berarti akeh iki. Ya kan iki 1.800.000 kok nek cek iki sesuk kali iki. Yang penting ini pribadi kudu aja. Mas kula begitu. Nggih, monggo. Monggo mandor Mas. Enggak naik gerobak iki. Terus wonten iki lho. Oh. Iki kan jan gerobak. Niku wonten gerobak. Sing lho. Iki ngene mau iki bocah iki ora ketinggian. Iku kan iso di nganu batak, Dor. Ngene lho. Panjaran. Dor iki lho. Enggak. Malah kepak iki. Kan jarene mbah to ya. Mbah. Nek ngono ki mending roti kering ae. Iya. Kayak Roma kelapa ngono lho. Oke. Sabun guys ya. Sabun-sabun bagi batus guys. Sabun ini kayak ya. Iya. Enggak usah apa sing cair-cair ya. Sampo rentengan. Sampo di. Oh. Lagi. Daya. Sing cilik ae sing rentengan cilik-cilik. Apa sih mau ki iso. Aja sing cair, Dor, nek iso. Anu kita. Kakan mangan mau kita iki yo. Ya Budi. Oh iya. Bae lek gitu. Orang penting ini. Mungkin sing sasetan bilang lho. Iki. Biasanya kan wong anu kan ini. Iya. Oh irit lho. Piro? Yo kayak itu 3 atau 5. Tenan. Sampo. Wis no. Sampo. Sapane. Oh, betul ya. Ya Sal. Ora di WC le wong itu. Lah terus ngapa? Ya Allah. Ini guys. Iya bener. Mana? Liga jane baik lho. Apa? Mie sing goreng sak kerdus. Sing godhog sak kerdus ya. Oke, Mas. Sedap soto ya? Siap. Sedap soto. Mbek goreng. Iya, mie goreng sedap. Kalau GPU, Dor. Mamalen. Iya. Sabun pletet ae lho ekonomi biasane. Nganu kan luwih ngisor dhewe lho ngisor. Kok nek ngono kan biasane kutah-kutah malan. Mau kopi-kopi mau. Minyak goreng. Yo wis menopos lele. Menopos iki kapem. Menopos ya, Boy? Menopos ya, Bo? Wis ngobos. Ndak mau. Itu sing Energen. Ya boleh energen. Gula. Gula kasih 2. Gula ini ya. Minyak goreng. Teh ya. Teh apa? Ini teh. Tak kasih teh, guys. Apa lagi ya? Belum minyak goreng gurinem.
Oh iya, minyak goreng ya. Minyak goreng kayak segini aja nih. Ini mah ini iki lho kok gini sing kota. Nah iki ora ngarah kota. Enggak maksudnya aman kan? Ya aman iki. Sing botolan kok. Ngono ki pan bisane koyo mbahku ngono ki diadahi ning anu. Botol dhewe, disuntek dhewe. Botol ngene iki langsung. Iki lho, iki lho yo. Apa? Iki lho. Ndak. Roh ora iku tang dikira Roh. omben-omben kuwi. Caduk yo ben diombe ngono. Kecap. Dia kecap. Iku lho. Si cilik ae, klogo. Lho sing cilik ra yo engko gak kanggo suwe. Lho Mine rong dus e. sing ngene iki. Ya sakmono ku Wong Ndor. iki ada di sini, memang aku. Ngene iki lho tuku tigas. Akeh men nggo apa? Nyebel kecap mendino. Soro. Lah yo, lah iki ra yo sitok ra kakan loro. Apa namanya? Apa lagi? Kepesan apa sih kebutuhan dan lo? Gliga, enak gliga mbae. Gliga, sing gliga Ndor. Lu ngarepmu lho. Pojok iki lho Ndor iki lho. Ya kuwi. Sak pak. Kae. Iki buka iku. Sing lho Ndor sing panas. Ya. Iki oleh dibuka ngene iki. Oke. Iya yo. Kasih buat saya. Apa kuwi? Iki lho, engko nek masuk angin pon. Loro. Apa gua nganuin doke? Iya ta, iki kok jangka panjang kok piye le? Boleh. Men gak ngluyur. Hah? Bencak ngluyur. Duh, iya ta. Iya iya ben gak ngluyur. Banyak gini lah. Banyak sih. Ya kalau kono. Asal autan ae. Autan boleh, banyak boleh. Bacamu Ndor. Bat nyamuk 5. Ya wis. Ojo sampai pecah lho. Nah, remek paling. Iki mang roti kering karo kanggo mbae. Nah, ndi roti kering. Iki mburi kene. Kene sih. Nganu, Apa? Ngene-ngene iki yo. tisu basah. Madan ano? Apa? Madan. Roma kelapa no lho. Tak parkir kek ya. Bisane Ya parkir ose. Kono sik berditung. Ya. Roma kelapa tak kok kene. Ya wis pokoknya semoga bermanfaat nih guys ya. Aku membantu ini karena aku dulu ki mesake guys. Nek darane mbok tekoni Arifin Dimas pernah nyolong apa enggak? Jawabannya pasti pernah. Iya Braji, kok terima gedang kenakalan remaja aku iki gedang yo opo yo, pitik tanggane yo. Yo ora. Awake dhewe sebagai wong apa jenenge Kondang. Lah, anak muda, pernah ora nyolong pitik? Pernah. Bebek, Pernah. mentok, Klopo. klopo. Terus apa? Sekarang Apa sapa? karo ini. Tapi kan kene nyolongnya orang nganu. Raki ngono lho. Ora konangan. Ora didol no dipangan dhewe yo. Heeh, Ya bae kok maneh susune mbencar. Piye? Iki lho Ndor, nyetel lagu sik iki lho. Nyetel lagu sik iki. Nyetel lagu sik. Nyetel lagu. Joget. Patri. Yes. Pernah kayak dari nyolong pernah. Aku mandor pun juga pernah. Ya berapa iso duluran. Hampir semua orang ya pernah kenakalan muda Aji ya. lah kalau ketahu berapa? Ya tahu lah. Tahu lah, ya pernah. Tapi nyolong kan yo hampir padha kok ngono cuma kok alhamdulillah rapi arak. Tapi kok bangetane iki cuma diarak lho guys. Akhirnya sing ngesakno kuwi ibaratnya seperti itu. Apa nah? Arek yo sing dicolongan. Cara mono gedang kontes. Guci kesini. Sanpret. Lonjor. Gedang sanpret ya. Iya. Kuwi kan nganu gedang kontes kuwi. Ya tak konten. Lah kok mang sitok warek kok. Yo, rong dino le sitok. Tapi kok Lho makane nek nyolong-nyolong aja gedang kontes. Kira gedang sembrek mbok tolong ra apa-apa. Yo. tapi ada guys kita sebre ada loh. Enak. Nah, yo kagak ngomong bocah iki enggak. Ya Allah, ya Bang. Ya wis lah. Terus paman apa sih bocah iki yo? Aku sing mari ternyuh apa ya? Gedang kuwi iki sebenarnya iki nggo adiin lesu. Nah. Adik lesu ki ngono, guys. Lah piye ibu udah meninggal 7 tahun yang lalu. Terus 75 tahun ya. Bapaknya wis menikah lagi jarene. Mbah ning ndi jarene ya. Urip ambek bae. Bae wis sepuh, ora iso golek dhuwit. Terus aku tulang punggung padahal ijek sekolah. Nah, seperti itu loh. Saya mari tadi kita terketuk ya Pak. Ya terima kasih banyak untuk Mas APP dan keluarga udah
ikut anu guys, ikut andil Support. ya. Bisa uang besok apa ikut. Kowe lah ya barang. Nah awake dhewe akeh kancane kan penak lho guys. Yo ora. Yo. Oh dini kan Permen dor. mungkin. Sopo wedine apa wedi kroyok? Ya jenenge Wis wong. toh. Aku lho. Angger ngomong Lah percuma yang diokrek ning kono. Yo ora. Percuma potongane. Oh, yo ora. Yo yo no. Masak itu penting. Lha sapa ngerti enek segodhok ora enek lawuh masak. si sapi yo lele. Iki Iya. ayam. Iku. Loro wis Gini. Micin. Di Iki sebelah kene micin. Oh, jenenge sapi iki yo. Iki yo lele. wis kadang nek mau tambahi ora. Kono ki ndak apa terbom semua. Wis. Yuh. Ora. Kayak kono pe masak-masak. Apa ngonten masak-masak. Apa nih, Pon? Sikat yo. Sikat boleh. Loro apa anu keluargane piro? Telu. Bae sito, ade sito, ade sito. Wis berdinggo sampai mau 70. Susu basah. Siapa ngerti gak di banyu cewek? Iki. Dek gitu. Di luar nalar kata. Ber to. Wes sesuk anger kowe ya, teko kono gak gacor kaya ngene tak gitu. Iya ora. Ya praji. Ini lho ya. Iya. Terus kenyataan terus terus nyuwi kadang aku terus sedih. Iya lah. Nah iki selagi Lah karo batang terpuruk kok malah kowe gacor. Nah iki aku gacor tapi aku membantu. Iya. Membantu mengambilkan paling banyak. Iya, Bra. Iya, coba ya. Enggak. Kowe. Auto solder. Bolah, apa enggak krom? Kalau auto solder. Lah iki oleh dikisih. Lha kan auto solder. Mbok sing ape cah? Ya yo. Ji. Mbok sing ape iso perang kowe? Kok iso aneh-aneh ae? Apa nih yo? Adeke kecil. Iya. Pas tadi di kode. Waduh. Lah sampe ngerti maksudnya njak pedes. Ora apa-apa, ora usah kuwi. Dan iki apa rasane? Iki lebih. Ayo. Kembali ya. Ya wis Kok iso minyak telon piring lho? Iya. Lah nek ngono iki lho ya. Bisa loro mana loro ya. Kenongan ya masalahnya ya. Sing kecil lagi guys, nek gede iki gampang entek malah kok. Melah kutah-kutah. Lem tikus. Tikus akeh ra roh. Ndak pe. Gitu. Ya astagfirullahaladzim. Koyok. Sabar, sabar. Cik, sesuk ki wong ya duwe dhuwit. Dikek dhuwit dadi bar tuku dhewe kono lah karepe. Badokan lho, Pon. Wes. Wis sudah cepet duwe ora? Nyeker terus kok. Delok. Sesuk ki wong iki juga tak kasih uang. Masih dari dalam bentuk uang. Ben wong iki kudu belanja dhewe ngono wae ya. Wis. Terus ayo kita. Iki guys, iki. Jadi kok di total dulu habisnya berapa? Kok tak tambah lagi gitu ya. Kalau cek kurang akeh tak tambah lagi nanti. Penting beras menurut utama beras ya berang. Iya lah. Ngono kok jadi membantu. Mas, pun Mas. Kok ngono kok jadi membantu apa lah Mas iki? Ya ya. Terima Pak Rigi itu. Media deh berarti. Media. Mana dia pengen kae. Ya wis. Wong sing rekam. Media. Ya, pengen kae karo kae. Mas ini ki apa ini? Wis. Mas, itu pun Mas. Aku pengen kae karo kae. Capek dong. Kakak sehat begitu. Wong, ini kalau dia mau tak ajak, besok Mas dapat melone pati ngono kae. Pegawainya piye, Mo? Rek ora kowe, Mo. Rek ora kowe, Mo. Rek ora kae. Dia nopo lho. Mbak Riri. Ya. Iki apa lho dari itu? Kita iki mau jadi pesugihan ya. Ya terima kasih kereta iki ya berang ngono lho. Membantu iki urung sial. Terima kasih kereta. Udah beneran udah. Udah. Lagi Dihitung guys. Wes, biar dihitung dulu teman-teman ya. Nanti pantasnya apa kalian komen aja. Mas, tumbasno iki Mas, tumbasno iki Mas. Nah iki yo sesuai enak sing kene dan sesuai sing awake dhewe karepno wis spesifik yo. Ya ku nek kekurangane enek ya digunakno ning liya nek ning kene enek ngono. Nah, wis poman, yo itu sebenarnya enak kabeh, memang ini lagi opening belum Belum proper lah. Ya belum proper semuanya.
masih proses. Pokoknya dokumen aja, Mas, tumbas lagi Mas, tumbas lagi Mas, no ya, obat-obatan atau apa, terus nanti baru. Udah berapa? Kan ada awal tak juga. Oh, kok begini bisa naik? Wes, Cik, badan saya kurang roh. Wes, guys. Hah? Lu udah nibir sak kerat lho. Nah, kamu mau hati-hati ya. Ben gak lu. Ben rumah. Ini juga, guys. Siji loro telu. Jangan jadi satu. Dipisah. Dipisah aja. Pokoknya sabun sama makanan dipisah ya. Jangan dijadiin satu. Nanti nek overdosis. Dijadiin berapa totalnya, guys? 990 wes. Besok nek mamane pengen dibutuhkan apa? Karena aku menjalan. Ayo, mau nek tambahan apa ya? Ini sudah dari diriku ya para guys. Partai. Nek menurutku wis mending wis ae. Wis ae rasa. Maksudnya komentar kono iki mah yo kan mungkin daripada kono kene kok malah ora kepangan apa gosok ngono. Yo kurang. Soalnya nek kakek nimbun panganan. Soalnya ngono yo nek gosok ora gosok direbung semut. Yo sepenting iki ada dikai duit iki juga. Iku cekelan dan aman para pemain. Aman lah. Yo aman. Duwe gak ning sampetan silit to ning dipendem ning anu ning Rospring. Boleh, pengen ditegur bawa waras. Nah, pakai kris bisa ya? Transfer. Bisa. Transfer aja ya. Saya gak transfer dhisik, Bro. Iya, Bro. Aku gak bawa cash ini. Oke. Masa sih? Thank you. Aku sing thank you dilarisi Pak yo. Oke, semua tambah harus Matur suwun Pak yo, dilarisi lagi buka. Besok kita ke Paris sama Mas aja, guys. Tenang aja. Iya, berapa? Kamu apa sih? Iya, berapa? Tak buka ketesok ayat. Orang rasa pening wis rasa. Berale. Kok iki gampang goyah, guys. Lho Pak mripat kan sampai orang kurang tidur. Sampai Pak. Kurang tidur malah mendem kowe. Kayak ada kamera lo. Ngawur iki. Ayo. Ayo. Alah, udah kesel. Aja mau. Aja lah mau kesel. Kan gue sih jajan enteng. Oke gak kuwi? Kurang gitu mah. Ora. Oh, ya wangi, Pak. Akhirnya panas. Langsung babut, Mas. Ngamen to, Pak? Iya. Ting-ting Pengamen nasional kita. Ijak ngamen. Mas Haji. Gak gelem deh. Gak gelem, jak ngamen. Dia mau kesel. Baik, makasih tenan Pak yo. Iya, Pak. Pakai buka dilarisi. Ya pas-pasan ya, guys. Ngira si Hiro sampai dia juga golek ngene iki ternyata untuk dan dari Mas Haji masih sana ya berapa? Masuk orang berapa? Dia terus oh salah Pak. Usah terus beli lagi. Kayak aja ngomong kesel nih arep bojone. Ya sungkan Pak. Ulang punggung kok ngomong kesel. Lho nek iki tulang-tulung lele. Oh, tulang-tulung. Nek iki tulang-tulung ya ora. Tulung dipono kae. Tulung dipono iki ya ora. Tulung udah kono ya. Bunyi kowe apa wis sing komen? Yo lah aku tak support. Aku apa nyawer karo cari piye nek nyaldo sik, Pak. Ora nyawer. Yo aja. Wah, sekak-sekak iki malah dadi spender. Ya sungkan ya kok nyawer piye carane apa? Ora usah. Nyaldo sik, Pak. Ora usah. Enggak usah, Pak, berarti enggak usah. Pokoke nek kamu kenal tak jadi, Pak. Iya. Soalnya aku mlebu ning aku kok. Bisa. Wes ana sing kari lagi? Enak wes. Gak kombi alah nek kari. Kok rokok kari? Ya rokok. Tayangke lho. Jupun. Cah loro lho. Dikei bocah loro iki dikei rokok sak kaleng. Ya ora. Ki jaki rasa njaluk jak wae. Mbok kei ora jak iki. Hah? Ora, tak delikno sesuk. Ora usah ya. Kowe mbek Aji ya. Iya lagi langsung bagi dua. Oh, langsung ngono ya. Boleh ngono kuwi. Ora dhewe lah kowe.
bagi dua guys ora tak go dhewe lho. Heeh. Ya wong badokan iwak tak go aku sing jangkrik syuting e teko ndi-ndi. Mosok iya? Iki kok ora entuk. Aku mandher kabeh dir matam suwek. Lho, kon Mas Haji kondo jaki entuk ora ndek iki ngono lho. Oh, dadi masalah wis. Lho. Masalah, Mas. Entek kan ndek nggawa ya jaki. Soalnya kan kayak jaki gak dikonten dia mbok Heeh. Mau urip. Digawa mandher kabeh wae jadi. Mas Haji apa gowo mo? Soale Go jaki ya ngono. kan Mas Haji ndek iki kan bermancing-mancing neh, mosok pengen iwak yang sama. Bosen lah. Wis bosen cah ki ora doyan iwak kowe. Lha apa? Iya kaya luwih ke daging lah. Iwak ya ora. Daging-dagingan ya. Wes, thank you Mas ya. Wes, balik sih, terima kasih. Oke, makasih Mas APP. Ayo Mas ya.